Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong ora saidan, ora sah. Gong ora sah. Ora sah dinana ora sah to. Sabar. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampean. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok das-das. Mbah ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iya Gong, ora mempan lehku. Anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun dinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, adalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak. Dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun
Ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, merga saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Ya, kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arep majang celeng ya sakarepe. Arep majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa main bal, Pak. Gus itu. Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk penak banget. Iya. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh yang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mola bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula
Sowanku ning ngersaning Semar iki kowe gelem kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku Mbata Sarimbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin njaluk pituko napa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar apa kowe njaluk omah kowe budal ning negaraku omahmu iki tak bongkar tak bangun sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong apa kowe njaluk sandangan sing apik ya jarikmu wis ora wangun dienggo ganti jarik sing prada mas aja men suwengan lombok abang suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu ning tak sembadani nggih apa kowe njaluk kalung kesehatan mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang sesek ora bakal tumomo panu kadas ora ilang kabeh kita iki ratu bekas bakul obat kita iki ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak kowe tak ijoli dhuwit ora gelem tak ijoli sandangan ora gelem tak wenehi apa-apa ora gelem tak gaweke omah ora gelem kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku muluk tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe aku ngruda paripeksa lawan kowe tak alus ora kena yen perlu tak kasar yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku mati ning kene tak lakoni negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku Sowoy aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak iki sapa iki nek nomripanmu gatena gobokmu putrane Ndara Werkudara Raden Antasena gondene cuweke cengele nilai sedela moh alah moh sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep mboyong karo Bapak Semar sapa jenengmu Prabu sapa Kenceng Gusi Kenceng Waja ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi nek ora disilihi ya wis nampa hukume wong takon diwangsuli ngono lho dadi nek kowe arep boyong karo Semar nek gelem ya boyongan ora masalah nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita gong. Oh butuh sekolah barang.
Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan, ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karangkajempel. Karangkajempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karangkajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karangkajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karangkajempel. Sing wajib aku iso jaga Karangkajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkajempel, arep gawe geger Karangkajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karangkajempel do mapan ning Karangkajempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karangkajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karangkajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki enem akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar kowe. Centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki?
Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ra akon. Kula mboten akon sampeyan. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong Jawa kejaba nek aku Ndara niki mang tendang. Iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik. Ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakapenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong rasa edan ora sah. Gong ora sah. Ora sah di ngono ora sah to. Sabar. Karo bendara kok semen ana. Semen to, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Kowe ora tok penging.
Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru ya. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak Pak. Akal iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya Kyai Semar. Lumebak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh sinuwun. Ngawisangganing para wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cemadung dawuh Dewaji. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondhok kendhani kono dantanang Malkepara Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana le kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap boten sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jombok kendhane dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh.
babu. Sapa ana satra kantet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Aja mati tanpa aran. Iki wadya bala andaning Prabu Panggolan jagat dasar kepara nyata. Sapa luwih dhisik ngaku? Tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa? Senopati Ndarawati Raden Haryo Setyaki. Raden Haryo Setyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak. Nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babu Barawa. Wani arau sing tawedeni apamu lena pangenawa tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Menggung Prawara Kendra. Cocok tumbak jebol dadang.
mati. Out. Hai. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Hai. Wah. Oh. Panos maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mboko siji maju bareng ngono legane atiku. Soy Raden Setyaki dasar Baranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarembag. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjangkamu. Rasah kukian bepanggal. Kene pangkani pati walat. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk nggo gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati ndonga ngono.
yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar para nyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Somboyo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkang. Wah! Wah! Apake Gong, tak mod ndase. Ratu kok ngragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndromak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nothok ndasku nang Pedukuhan Karakadempel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun
Bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Mbah ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkeping bojo pantahan bau. Ora tatanan kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe gletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung nanging kae ujaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Warna.
ban pusakaku. Ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan artian kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadange tuwa. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara Putri Janaka ingkang pun tak rangket. Ingkang padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen tanpa ruwak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wis Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng.
Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. 3 entek piye? 3 piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Ae iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelun kowe kok nek ngepaske moto ki. Men sakan kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos, Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Manusmaning jajalanat sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya berat jueng-jueng kuandamu Den Ndara kan riyen Den Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggora. Ngarani anggora kok anggoda iki munyuk kok. Ana sing ngriwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang? Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nek ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora le? Nggawa. Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangeni ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngekeki sorene ngene. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus
ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud ing Ndara Baladewa wujud macan. Waduh, Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye, Petro? Ora dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bagong tak kletak dasmu, mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Lah ora dijelaske nek malah. Dudu wektu. Ngeten mawon. Piye, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mrenake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mrenake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene, Semar. Petro iki sapa, Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel. Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali Panggulan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara Ndara Janaka? Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nalagaring Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggulan Jagat. Petruk Bagong ndaramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ayo cilaka temene terus. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Yo sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Prabu. Bingung liwung penggaring Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang. Binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang. Wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar.
Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa-gelo atine ratu kae mau. Bukulun kula ingkang sowan. Iya. Ismaya ulun wis mangerteni kita ing ngabyantura ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging embet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya, ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri-godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton liregen canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit Bukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati. Iya, Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangasih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumanduk dhateng Karang Kadempel. Sabanjure pancen niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara. Bang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat mripat datan wonten keng ana wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula
Petro, wonten dawuh ten. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa. Sampeyan engko ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Yen ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi uni Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni. Aduh Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggembudidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wah, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Hei! Kowe ra weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong ngawas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelakon penjaga ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, edan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gaweane. Amuk legane atiku. Ya.
wong ireng. Takon karo aku Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati karang kadempel. Sing isih ming Natandara. Atuh jajajamu barang kowe. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggulan Jagat. Clorong Candra Wirayang. Wah, mbuh sakenane sapa iki? Wah! Bedhek ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok tadi manahku dicana. Waduh. Wah, edan pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to? Yo. Candra Wirayang nyo tak balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Yana Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Atobat. Woi! Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kantruk. Tobat. Kakang Semar. Biung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar tangeh kelakone. Apa Semar wae tak pangane kok sik kok kala arep mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampyak-ampyak. Gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat. Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit.
Satrio gagah Warakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gustiku lang tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung sedaya pun ketingal padhang godha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa ya Semar purnaning gati Sura Sudrajane ingkang retsa brasta kamping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara